sampean rencana sampean iki gara-gara anak manusia tumindake sewenang-wenang sekuda-kuda raja. Krungu punten Wak Kyai supaya dodoknya tenang rada mono bari dodok sampean ya. Iya. Digeser. Geser ambil enakan. Iya benar. Sore padang isuk kayak katon bayi esuk lepate katon besuk loyong ngenge katon bayi sungi banget. Gumularan ing alam lahir yen wong urip kudu sepikiran ning segala lalampahan ning segala tindak laku ning segala tindak laku sing telitilan ngati-ati sing awas laku lampahe sing awas tindak lakune ning dunyane kepengaruh Nyonya Wiramandala Nyonya Wiramandala minangkane Bunda Hasadeni Puji Dewi Haruka sampun bali selawase sampun lalining kulane sareng aya deno kunda deno keding Mama Eko Mama Belangan sareng Kang Ajo minangkane sing duwe kumis beracun dewek Kang lebih gaul Bunda lebih gaul keding. Jadi sedulur kula ku seturute dalan kabeh wong pada ngandhakaken Juragan Anwar ya. Tekang kene maning sampean lagi ngandhakaken Juragan Anwar. Astagfirullahaladzim. Sejatine aja sok ngandhakna wong ya. Aja suhudon marang manusia yen durung ana bukti kang nyata data kang bener-bener pasti. Senajan kula gaweruh lan ngrungu cuman durung kedeleng kasat netra dulung kedeleng marang kasat mata mongkone fitnah ya al fitnatu asadu minal qatli fitnah luwih kejam karo pembunuhan mending iya Juragan Anwar tumindake sewenang-wenang sekuta-kuta raja lamun ora ya dosa urusan dunia dosa ya urusan akhirat mulane ning kono tergores aksaru koto yabdi adama fil lisani sumber kesalahan manusia kuning cangkem duwe cangkem kudu hati-hati swarga neraka gumantung marang pangucap aja sok ngomong ari nyakiti wong aja sok ngandika ari gawe cilaka aja ngumbar bicara ari gawe lara aja sok ngumbar janji lamun ingkar janji sebab janji al-wa'du dainun utang pada baik
kene wis jelas beli yen Juragan Anwar iki tumindake sewenang-wenang mungguhe sampean. Betis manis berendrang bening kacang anak ucapane Bapak Duwun minangkane ketua nelayan dewek sampun malih selawase sareng Bapak Panitia Bapak Kusnangan Bapak Tamat minangkane panitia dewek sareng Mamai Alin sing duwe warung arep Mamai Alin sareng Bapak Dul Bapak Kusnangan Bapak Tamat panitia Punten Wak Kyai, masalah kanda Juragan Anwar ya wis bukti nyata cetha wela-wela. Mulane Juragan Anwar dadi kandhahane wong ya tentune akeh masalahe Wak Kyai. Siji aran blenake wong enggal dina, kaya mantune Bufel Jongen wong Belanda ka aja diumbar punten Wak Kyai. Soale apa konon Wak Kyai? Mundu mesigit luwung Citemulan sekitare pemudane bocah nome setiap sore setiap bengi pada dijaki nginung. Sing mabok kah Wak Kyai? Priwen jare Wak Kyai? Arep diumbar apa arep diandeg perbuatane Juragan Anwar? Wis Kakang Kenda. Are jare kula mau saja njaluk pendapate Wak Kyai maning. Wis kari gruduk bae ayu pada mengumahe. Ya pan mau kula ngejak ngetoki beli gelem. Aku Sabar aja nutuki nafsu ya. Nafsu beli mentu kula nih Wak Yen Kyai. ki gara-gara rakyat main hakim sendiri, hakime main sendirian gara-gara rakyat melu-meluan. Kena jalur hukum sampean go. Belum jagung gawe dugal ning pikiran gawe dugal ning atine gawe dugal selawase Mame Alin sing duwe warung arep dewek sareng Bapak Dul Bapak Kusnan Bapak Tamat panitia Jadi sejatinya memang iya hukum ning bumi Nusantara iku hukumnya KUHP ya. maksudnya Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Cuman kun ku akeh manusia kang kebal hukum. Hukum bisa direkayasa. Kadang-kadang KUHP artinya K iku karena, U iku uang, H iku habis, P iku perkara. Karena uang habis perkara, wong cilik nyolong sepeda, ketangguhan ning rakyat ning masa digetok sampai dibakar. Tapi bakal pejabat-pejabat kang gede mangan duit rakyat, mangan duit negara sing triliunan, kadang-kadang lepas sing hukum. Mulane akeh manusia kang kebal hukum gara-gara KUHP. Lamun kita hukum digunakan lawan syariat Islam, kaya-kaya ya manusia pada wedi ya. Jadi mungguhe sampean langkah apa tumrap ing Juragan Anwar reh ning ari wong Belanda iku memang wong kang adoh sing agama. Agamane durung jelas agama apa, sengaja merusak generasi kita supaya hancur. kodok goreng ning pelompang badan siji kulane terkatung-katung badan siji kulane mbak bunda hajane puji haruka minangkane nyonya Wiramandala dewek
Kiai Agung yang pangapunten milet wiraosan artose jare panjenengan wau bahwa langkah kados punapa kanggo selajeng justru kula iku ya artinya segala sesuatu masalah anane kula sebatur ki lagi ngandhakakenku sing aran Juragan Anwar yang jaluk solusi lan pendapatan ning sampean Kiai. Terus kula ku dudu berarti kula iku cemburu sosial antara Sugiye Juragan Anwar senajaman maune ta dadi tukang Serengkang aja minangka sing duwe kumis beracun dhewek aja nok ya bagianan maune dari tukang ngomba perahu dari tukang apa cekal ajar sampean kamu ngarlak iya ora Gusti Kiai beli sama sakal kula mboten tendensi cemburu sosial cuman sing dadi cemburu rasai kula ya mau sing diomongaken ning rencang kula bocah nom-nom kene iki seolah-olah diracuni karo inung-inungan sampean kan bakal dakwah keseri lamun wong lepas saking kesadaran ya kenang alkohol lo beda pikirannya kan Kiai justru kalau aku njaluk pendapat karo panjenengan Kiai wong becik titik wong malah ketara bapak kusnangan bapak tamat panitia dewe Jadi senabet merang segedeng bel medala brajaila pati terketuk batin kula. Hari masalah sugi jahat memotong kompas jalan lintas menghalalkan segala cara urusan Anwar ya urusan Anwar antara Gusti Allah karo kehidupan ing dunia. betul Nanging baka wong Belanda merusak moral generasi muda. sing kelit lan hati-hati sing awas tindak lakon denge bapak dul ketua nelayan serem mamae alien sing duwe warung arep dewe Jadi bocah nom-nom zaman sekian iki pinangka penerus para ulama, penerus para umaroh sesuai kelawan pepatah nasib nusa bangsa ing masa Arab depan gumantung bocah nom zaman sekian. Lamun bocah zaman sekian dihancurakan akidah, dirusak akhlaknya. Arab dadi apa bangsa kita kok 10 tahun maning atau 20 tahun maning. Ya justru lebakuan kono wa Kiai. Bakal ditelengaken kumantak ngrusak tatanan desa. Aja kesuwen, wis ayu bae are jari kula mah. Mangkenen Wak Kiai. Kula sebatur ngumpulaken rakyat, batur sing ananing mundu, mundu ilir, mundu mesigit, citemulan sejene. Toli teka mengumai Juragan Anwar. Ya angger sing ngomong matangane ya sampean supaya anak efek jerah. Oh, mending bae arep ditekani wong akehan mah bokat berada wedi. Priben kono Kang? Bener kuno aja maling-maling ono sugi duit. Priben Pak Kiai makonku. Tapi ingat ya, kita kena menuntut keadilan. Ibarat demo lah. Iya. Tapi melanggar hukum aja dinggo. Penjarahan, penggarongan, pembakaran itu melanggar hukum bisa-bisa sampean dihukum. Ayo ukhuwah Islamiyah, ukhuwah Insaniyah, ukhuwah Watoniyah, kita bareng-bareng menunjukkan nuntut keadilan. Rehning kita wong kang asli dongkol kebo bumine mudu nuntut ya. Bener Wak Kiai. Iya. Ayo Mengko kula awe weru karo Iya, batur iya. sedulur kontekan ning omahe Juragan Anwar konon. ayo Yo, ajak layatan iring kula ya. Ayo. Kiai pagi ya. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Kang. Ayo
awang-awang pati babawa yang ngori kang ora disangka kang ora dinyana-nyana mame alin sareng papadul ketua nelayan Sri padang esuk katon besok lepate kenyang katon seloyonge katon bae seliwate katon bae mama eko mama bela ekedi seliwate kang ajawab Astagfirullahaladzim. Melaku kosi kayong diudag-udag maling. Jagat semene panas ngentak-ngentake. Nona Helen maksa yang singuma. Garap mendi si Nona Helen. Sedurunge Helen jaluk ampurane ya Maipen. Bukatan Helen king ganggu ning pegaweane Maipen. Ganggu ning istirahate Maipen. Ninggalakan panggonan ning saat waktu sekian. Ari sing sebenarnya macek kakek makulak icolong laku Maipen. lawan petini paitan bila nyeri mangsa burung adodak mangsa wandean mangsa wandean Sing dimaksudnya colong waktu. Sing dimaksud Helen colong laku soten. Ya setengah umpet-umpetan Maipen. Ay, jadikin ki miang singuma ke beli bawara sinok Helen ku. Kone kenang bendu ning ibu dari mah karo tuan jongkel Cemanyang pemiku ada kesempen siki sakaku kone dumbangi nang tuan geke bupel jongel Dau bener sekian mah. nyawan kita kudu majikan ku ninggange ku kaberan
wong sugi gak ya sugi wong Belanda tadi arane yang nyeri pedilatku. Hati-hati maning-maning kumaipen arane yaiku Rama Buffel Jongel Dudu Jungkel maipen. Masem mama tua tanggung celuk apa diturut timang sebruma mamai alin mangsa badeng Kin balik maning takonnya maipan kenok. Sebenarnya tujuan Enok Helen ki garep mendi sampai beli izin ning wong tua, beli ngomong ning maipan. Sebenarnya gak mendi sanok Helen. Maipen sedurunge tak jawab keweruanan ning maipen Helen ki wis ngumpak ning masa remaja, wis dudu bocah cilik maning maipen. godong nih masih kepang yang dipikir kaya gagas ning Ya paham mononema. Nah, Nona Helen ku wis dudu bocah cilik maning sing kudu ditik-itik. Senok Helen ku wis remaja, wis ngumpak ning usia dewasa. ya iya. Paham ai penga. Cuma kikin ki pribe kini tujuannya ki. Nah, lamun maipen paham, sebenarnya Helen majak maipen meneki. Sing sebenarnya Mama Ipen kulaku lagi arep nemoni wong lanang. Janjian maksudnya. Janjian ning dina kieu. becik ketitik wong alaku tangara pasti kenyataan Janjian karo batur pas nok Helen aku. Kayane luwih sing batur maipen. Bakal lu sing batur berarti kau demenan. Nah, karo demenan cekake makulaku. Isin sing mau ku maipen. Sapai ka demenannya senok Helen ku. Pengen weru ya maipen. Ya barang tentu nih anu. Yung senok Helen ku beli ado-ado sing boong e maipan. Beli lok ado-ado sing umah. kenal gono pribasane bapadu kadengaran taman serang kula Sapai ka wong lanange kuno. Wong lanange asale saking Banjarwangunan maipen. Wong Banjarwangunan. Wilayah Banjarwangunan. Tangga desa. Iya, yaiku Kang Mas Ustadz Herman, anake Mama Yai Fakih maipen. Ustad Herman. Kang Mas Ustadz Herman, anake Rama Kiai Fakih maipen. Aduh. Aja sembarangan Nah, wong luru jodohku. Nang apa sampean adu-aduan? Warua dewek. Bapane senok Helen. Kayak geke bupel jongel. Bakal senok duwe demenan kudu sepapak setara dunyane. Kudu sugih maning dunyane. Barang Ustad Herman ku wong sugih tak beli. Ya wong beli wong sugi maning kecukupan ning segala-galane. Kune dunyane papak tak beli kau senok aku. Nglati sing papak soten. Bakasan kulane wong beli duwe. Wis ari wong sugi wis anak kabeh maya ora papa maipen ora kudu sepapak mana. Bocah upugu wong tuane pala pilih. Beli gak Kone menang bendu ning ibu Darima karo tuan bupel jongel. arti
batine sampean bibit bebet bobote tah. Ya iya kudu dipandeng babat bibit bobote. Wis endang ko Helen bae sing belanjani. Idi aja lok torog nok tadi bang wadon. Cukup maipan bae pengen torog bayak. Ah maipun ku ana sing demen tah. Oh ya pirang-pirang sing demen kita mah. Wis enda sun Mas Ustad bakasan hubungan karo Helen no wis aja ngupai apa-apa maning. Sandangan sun wis bagus dewek, segala rupa anak kabeh, bahkan lamun kurang-kurang apa-apa kah wis bagian kita sing ngupai. Wah, Iya, yakin mah untuk babat jarit. maipen pada kayang konon. Ah beli kita mah. Arya papa ko ilok siwo maipen. Iya memang terakui maipen. Kauripan Helen ku cukup ning sandang pangan, pengen apa baik keturutan. Ya iya. Tapi najan cukup ning segalane. Lamun uripe selalu dikurung meneng ning omah, kula ku jenuh maipen ari kudu ngomong mah. Weru sampean dewek ora. Ibu kah bakal anu ku wis meneng bae jeni kene aja metu-metu sing omah ibu daringkem kah. Ya ari wong tua manok duwe anak wadon kuwatir. Sebab wong anak wadon ku gawa barang sing gampang pecah. Amun wis pecah wis gompel ku aduh. Angel nggo nambale. Angel nganggo nutupane. Are bocahku. Apa mulane sekian Helen ngajak Maipen soten. Ku kone aja wara-wara ibu ya Maipen ya. Beli nok. Yen Tenang. dinakian Helen ketemuan janjian karo wong lanangku. Awas bae bakasan ibu dari maweruh wis laka maning Maipen gini coronget nih. Rongdak banyu. Cuman Maipen kin kimeng kenen. Priwe. Apa ada teta wong lanang zaman sekian bahkan duweni janji ku mleset bae Maipen. Ah ya wis wis pak-pake. Kadang mah wis janjian wis diserlok beli teka wonge. Kadang mah ingkar sing janjine. Pengalaman dewek ya. Sing alasannya sakingan je balas ya kebengen. Wah, Mbuk sapa? Siapa kono? kayak Bukan. pengalaman bocah, ngomong padu pribadi bae. gini. Ada ditakoni mah dolan kita.